Wektu kang kasilem. Rina, murid kelas 12 SMA, dikenal pinter lan ayu. Saben dina dheweke mlebu sekolah paling dhisik, sinau rajin lan dadi kebanggaane wong tuwane. Nanging kabeh owah nalika dheweke kenal karo Tono, murid anyar sing gagah lan pinter ngucap manis. Awale mung ngirim pesan, banjur dolan bareng. Rina wit lali pelajaran. Ora nate sinau kaya mbiyen. Ibune kerep ngilingke, nanging Rina mung ngomong, "Bu, Rina ngerti apa sing Rina lakoni." Nanging kenyataane bijine mudhun lan guru-guru nganti kaget. Nanti ngundang wong tuwane menyang sekolah. Suwene wektu, Tono sing biyen romantis saiki luwih asring gawe Rina nesu. Rina kerep weruh Tono mlaku bareng cah wadon liyane. Nalika ditakoni, Tono malah ngomong, "Aku bebas, Rin, kowe aja ngatur uripku." Atine Rina remuk. Ing wektu kuwi, Rina eling wis adoh saka dalan sing bener. Dheweke nangis ing pangkuan ibune. "Bu, Rina getun. Rina wis lali karo sapa Rina saktenane." Saka kono Rina wiwit urip anyar. Dheweke ngadohi Tono, bali fokus sinau lan alon-alon bijine munggah maneh. Kanca-kancane nyengkuyung lan guru-gurune seneng. Sakwise lulus, Rina nulis ing buku album kelulusan, "Tresno bisa nggawa bahagia, nanging yen salah milih mung lara lan getun sing keri." Dheweke sinau saka rasa lali lan saiki ngerti yen tresno sejatine ora bakal nyilakani, getun mesti perih, nanging dadi titik balik kanggo dadi luwih apik.